Gunung Sari katur kagem pepunden kula punyipun Arsa. Pinter-pinter nanging asara-sara kepengin pinter muti kawruh mampir Mas mangga mampir pir mangga mampir napa estu napa boten mumpung anom muti karo kamunem mlaku dhisit ora ngenteni digawe becik ora niteni sadesot gandes luwes sasolae banyuan kebanyu anget ayo teh
saiki karana wedal ingkang sampun sonten ing mongko mangke dalu insyaallah badhe kalajeng tesi sesarengan New Arista Musik kepareng wonten ing siang sonten menika kawula cekapi semanten rumiyin kandidatur sugeng rerem sugeng pepanggihan malih mangke dalu mugi-mugi tansah pinaringan berkahipun Gusti Allah saengga wilujeng kang pemanggihan setunggal punapa amin. La ilaha illallah la ilaha illallah Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha boten ngirangi saking raos pakurmatan kawula saged pepanggihan malih wonten ing mangke dalu mugi-mugi wilujeng pemanggihan setunggal menapa sawetawis mengatan ingkang saged kawula aturaken kandidatur sugeng rerem sawetawis panutupi ngatur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kula nuwun tansah marang panguring sukma Sikra polot kang terminal